Assalamualaikum, rodok banter iki suarane. Nek wae kan ra sopan nang ngarepe Mbah Nyai Aminah, Lembah Manah, Bu Nyai Sunan Giri kok. Suarane biantre ra sopan. Nek kula sakniki sowan Mbah Udaya. Nek mau wis sowan biasa iki sowan ngonten, Lur. Dipaidu ya monggo. Komen neng kolom komentar. Dipaidu ra masalah, siap dikritik lan dipaidu jenenge Parsona Agus Waloyo ngoten. Sowan Mbah Udaya. Ya sak ngertiku Mbah Udaya iku alumni Lirboyo, liyane ngaji ya karo bapake karo wong liya. Aku tau diulang karo Pak Udaya nang omahe. Alhamdulillah, amal jare akeh Pak Udaya. Aku mben diajari debat bareng karo Pak Udaya iki. Debat karo MTA, debat karo Salafi zaman biyen. Ngoten alhamdulillah. Lerek remen lur. Ha iki Pak Udaya. Kula diulang sekitar tahun 2008 2009 ning daleme aku sering sowan engko dituliske ning bor ngono. Alhamdulillah. Jare akeh iki beliau kagem kula. Kagem umat ya. Mboten aku wani ceramah, wani debat. Ngaten beliau alim Lirboyo, mula anakku tak lebokne Lirboyo. Salah satunya pengaruh beliau. Salah satunya. Di samping waktu itu aku milih anakku kudu sekolah diniyah sing esuk, waktu itu pilihanku ngoten. Ngoten Lur. Lah Mbah Udaya, Pak Udaya Allah yarham. Tahun 2000 awal dadi apa ya Tanfidiyah berarti. Dadi Tanfidiyah. Terus zamane Pak sapa jenenge Pak Irsam dadi Suriah. Zamane Pak Nuril dadi Suriah separuh. Ora nek separuh berarti awal tok, awal tok. Jare wis akeh. Ngoten. Lah nyuwun sewu Lur. Kanca-kanca sing muhibin, kanca-kanca sing Habib iki sering ziarah nang ngene Pak Udaya ora ya kira-kira. Dadi pertanyaan iki. Aku mung takok ae Lur. Takok ora ngritik ora apa. Kan ya beliau kan seorang yang dekat dengan para habaib. Terus beliau kan ya dihormati kalangan habaib. Pertanyaane Habib-habib do ziarah nang ngene Mbah Udaya ora ya Lur ya. Aku mung takok iki lho ya, mung takok aja dibuli. Nek iki aja dibuli soal iki ya. Ngoten, nek kae makome Pak Nasihi ya sering dialog aku sering yel-yelan barang nek biyen. Makome Mbah Pur, nek Mbah Pur ya aku ora iso bercengkrama karena mungkin sungkan ya zaman semono. Ngoten. Ngoten Lur. Dadi monggo sing ajeng jago ketua PCNU do ziarah. Kok malah merintah. Aja-aja ya Lur ya, ora merintah. Nek kae makome komplek makome Mbah Nyai Aminah Lembah Manah akeh wong-wong ulama-ulama, pengawal-pengawal karena mbiyen Giri kan pondok pesantren sekaligus kerajaan. Ya wali ya raja, ya wis kaya Mbah Joko Tingkir lah. Ya wali ya raja. Mbah Nyai Lembah Manah kan permaisuri Sunan Giri. Cuma Sunan Giri kaping pira dereng paham kula. Sing paham komentar ya Lur ya. Mbah Nyai Aminah Lembah Manah iku istri Sunan Giri yang keberapa. Ini makome neng Sraya Lur. Ceritanya beliau ki arepan ziarah neng Jatinom. Singkat cerita sakit gerah neng kene terus sedo dimakamne nang kene. Mula masjid kae ya dadi masjid kuno. Mergo biasa to nang Giri Layu contone. Giri Bangun, Giri Layu kan mergo enek makame Mbah Samber Nyawa. Akhire nang etan makam kae mbiyen enek masjid tapi saiki wis dibongkar. Saiki masjid tertua dadi nang Gondang Legi Lur. Contone ngono kuwi efek dari makom. Ngono to Lur, nek makom biyen kan disiarahi, diopeni, diuri-uri. Akhire nek rong anek masjid ya dituki masjide. Ngono to Lur. Ngono nggih. Ngoten Allahumma sholli ala Muhammad wasallim.